Piye? 200 gak sah didum lho ki PPN dhewe lho sing gelem lho. Nek kowe gak gelem dadi tekku. Piye? Ya. Sapa sing gelem ngambung kuwi ya sing bayaran ora sah didum 200 PN dhewe. Oke? Ya. Siji loro siji sik gawane abot sik yo siji loro telu lho gelem ora 200 iki terakhir lo ya nek yo si duh sik liwat neh sik wong rewange mulih ya gawane oke mentok.